Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat Wonogiri, berjumpa lagi dengan vlognya channel Koso Wonogiri. Seperti biasa, ini masih di musim-musim hajatan. Kali ini saya jagong atau becek ya. Ini di Kecamatan Balong, Kabupaten Ponorogo. Tepatnya di rumahnya Mas Diki. Jadi yang jadi pengantin ini Mas Diki, acara ngunduh mantu. Oke Sobat Wonogiri, saya mau masuk dulu, ikuti saja keseruannya jagong di Kabupaten Ponorogo. Agung Sumawono Budi Murih Rahayu Ning Sedyo keluarga ingkang panjenenganipun Bobo Giyono Iwah Ibu Karmila tansah angkarantu mugi sedaya pikantuk kawilujengan ing sak marga kebareng badhe ngaprawangan. Sadèrèngipun kepareng aturaken urut pangkat bidara kang sampun nate dening para kadang keluarga. Kepareng kula tungguri kanthi Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita ajengaken barokah syafaat pitulungan ing dunya tumeka belar mati. Tinggalipun imam pendidikanipun Bobo Mudin mohon matur. Dungkap Bobo panjenengan ingkang bicara salajengipun menuju atur pangandikan. Musik kepareng ambabar selawat sokal saltawis dulun sumangga.
selawat serta mungkin dadi tolak balak sekai memolo ugi Sukerto kang arsa tumapa mripatake ana tengara praptanira agung temanten kekalih ingkang kahaya para kadang sentana liwat para kadang wandewu tindak ira kadya Sri Sranewendra kang arsa tegak siniwaka paripurna upacara daup temanten kekalih umaksana tumuju wonten ing sasana rinengga ya sasana pinajang papan kang sangsarimbit bapa paiman liwat Ibu Eni Hidayati sarwa sarwi monggo Pak Diono diderekne Pak Diono. Nah teriki lah kok langsung alih mau diderekne Bapak Diono liwat Ibu wangsa wonten ing sasana sekawi wonten ing sakananipun temanten kekalih katon bombong mau bagus ingkang sampun kepareng niku tak sewonten niku Pak Usmanunggal Ceporasa Budi lan Karso pinalinan paling akrami asipati kapurwakan pinongko peparing Gusti kang mowelas lan mowelas sewisan diberikan Bapak Kepala Desa Bulu Kidul, Bapak Sayuk sekalian, Bapak kami dua Abdul Mukid Bulu Kidul sekalian, keluarga Bapak Mawik, kalajengaken Bapak Juri sekalian, Mbah Sarijeng sekeluarga saking Jati, keluarga ageng Putra Indaria Elektronik, keluarga ageng saking Semarang, monggo ingkang kawula sebatas asmanipun setunggal Bobo setunggal Sarijin Bobo Sarijin sekeluarga Bobo sekeluarga kasuwun tedak foto kalian porang pinanganten sekali wonten malih kalian porkat dan saking bayi musik wonten suwanipun lanjut langsung malih dan saya kering borong agung sumawarna buki sekian panah kompetisi kula Bapak Diono Iwan Ibu Karolina Rosa Mbok menawi anggenipun nampi panjang sami wonten dalam punika kirang bubuk, kirang aruh, kirang sangi samudanipun papan palenggan kirang merujuk rono utamiun dumateng para rawuh kakung putri ingkang manggen wonten sanganipun Wejati nyuwun pangapunten nggih Pak Bu menika kawontenan sampun panjenenganipun Bapak Diono anggenipun kawontenaken parigan menika sampun dipun upayaaken dangu-dangu ananging dumugi ndoto taksih wonten kekilapan kekirangan para panjenengan nyuwun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Salajengipun
kanthi panjenengan sampun rawuh wonten punika nyembataken wekdalipun kangge ngesteni wontenipun pinganten sekalian utawi ngunduh pinganten sarimbit wonten sonten punika menika sangalasipun setunggalipun doa restu mugi-mugi anggenipun Bapak Giono sekalian Ibu Rosa Kamila Rosa anggenipun mantu menika estu pingaringan ridho Allah Subhanahu wa taala sesuai kalian cita-citanipun. Action. Mekaten minangka pambukane atur wonten siang sonten punika lan nyuwun pangapunten dumateng para tamu kakung putri utawi dumateng Bapak Kepala Desa Ngiloilo nyuwun pangapunten kawumpun dikantuk pelingan bilih Bapak Kepala Desa Bulu Kidul dipun saged hadir wonten tengah-tengah kita sebabipun wonten dulu niki wonten kalih sampun nenggo elektronipun ngantos cekap dari niku gantosan niki wonten wilayah ingkang wetan dusun pabrik menika dusun Ecrak niki wonten wakili kalian Bobo Cari Abdul Mukid ugi termasuk Bobo Mudin utawi ingkang lindunipun nyuwun pangapunten. Salajengipun kepareng kula ananggapi punapa dados aturipun seluruh saliro sing panjenenganipun Bapak Iman keluarga ibu sekalian ibu keluarga sanget kathah menika Bapak namung ngaturaken matur kepanuwun mugi-mugi kathahipun piyantun menika termasuk kathah doanipun mustajabipun anggenipun Bapak Paiman kalian ibu kalian Bapak Giono kalian ibu insyaallah diparingi ridho ti Allah Subhanahu wa taala. Keluarganipun utawa depanipun bilih wau sampun ngendikan bilih pasederekan silaturahmi antaripun Ngiloilo kalian Bulu Kidul nggih mugi-mugi gantos dinten saged wonten malih ingkang nerusaken utawi nyambung ngaten nggih. Salajengipun mbok menawi ketengahipun adicara walipun wonten ing sonten punika sampun cekap kepareng sedaya rombongan saking keluarga Bapak Paiman kang ibu badhe pamit sejatosipun kula minangka saking panjenengan Bapak Giono taksih aura ananging sedaya kula anggadhahi kewajiban piyambak-piyambak namung saged ndedonga mugi-mugi anggenipun anggadhahi hajah mantu inggih menika mintos kagem putra kalihipun Bapak Paiman kalian Bapak Giono estu dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan kula nyuwun pangapunten sedaya kelepatan Suro Sudiro Jaya Ningrat Suh Keraton Katungkulah Kang Dharma Studi Jaya Dwi Pantoro Mugi Jaya Negari Kes Pantoro Kanthi Adhedhasara Pancasila. Nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.